Mas iki jare nasi goreng kok ning restoran ya? Bener Mas. Spesial apa Mas? Spesialnya kare sama ikan asin. Nasi goreng kare. Gokil. Iki lho ndak, mantan koki resto malah pilih dodol sego goreng kaki lima ning pinggir dalan. Sego cara masake wis ketok nek koki tenanan sih iki. Neng kene dodolan sego gorenge ya macem-macem. Menune beda mbek kaki lima liyane ndak. Kaya sing tak pesen iki, nasi goreng kare. Bumbune ya bener-bener ala resto ndak. Ben tambah sewedep ambek pedes, tak tambahi sambal tabur bon cabe. Iki luwih enak daripada nganggo saus dah. Asli sego goreng tambahi bon cabe cocok banget lho. Rasane iki pedes nikmat, tur ya ora ngrubah rasa ambek tekstur. Kalian juga bisa pakai taburan bon cabe juga ndak. Belinya bon cabe level 15 bisa ke Indomaret. Asli sih iki nasi gorengnya tak nobatke sebagai nasi goreng terenak buat dimakan sama bon cabe ndak. Gawe awakmu sing pengen jajal nasi gorengnya juga. Iki jenenge angkringan Mas Dut, lokasine ning Jalan Perbalan Purwosari, mburine Stasiun Poncol, Semarang.